Paraning banyu ari wong bener si pasti keter alah eling kon pada eling madri ke urip ku pirawas sepiralanggeng du mamaji Ismail sarang mama irok mine keding kaya kuat kaya beli hari wong demen durung kelakon kaya nangis kaya ketun kudueling bokat lagi kenang godaning setan kudueling bokat lagi kenang godaning setan mama Asmuri aduh du Mama Asmuri sok menyenangkan bos laris jaya dewe duh mama kudu ragman sarang mama sukar die keding sarang bos kemanusantara keding aduh ampun sing ora disangka ora dinya nama mene takdir si ora diputi aduh eman waktu pula pesalakan hari jodoh si kenamari aja belah pula wong seduran mama sari Jungjang mayang deg
pamikulan sampean siji minangka soko guruna Mama Sarimbos Walet sareng Mama Sukardi keding sareng Mama Kudurak manek keding sareng bos sate keding minangkane Mama Rum dewe Paman nyuwun pangapuntenipun gadah kelepatan gadah kesawonan dumateng panjenengan sebab isun wis buruk sangka wis udon maring panjenengan pakaiane lusuh compang camping pada bedah dianggep maring isun panjenengan iku wong edan wong ora waras wong gila kadang-kadang maca sholawat toli nangis gemuyu ya sholawatan maning dadi nganggep isun ning panjenengan wong edan wong ora waras ternyata ngandikane bener isun kalian kakang isun nyuwun dinampura dumateng panjenengan paman ya wis tak ngapura juga sampean sinatria loro golong-golong wis tak ngapura maring paman mung bae ya aja ilok gampang prasangka aja ndeleng rupa aja ndeleng buruk rupa durung tentu wong kang buruk rupa itu ya buruk kelakuane bae mengkono toli paman ki pesen maring saliramu ya siji yen awakmu arep lanjutaken ziarah maring kuburane Eyang Bui Cemirah ya mangga den lanjutaken tawasul maring Eyang Bui Cemirah tapi mengko awakmu ya aja kelalen maring wali Jawa kang laka gelare kang laka namane yaiku ya wong tuamu terus kapindo paman wasiat maring saliramu aja kelalening waktu manfaataken waktu iki sangat penting beli kejagan sampai Gusti Allah bersumpah demi waktu iku saking pentingnya waktu diterangaken ing surah Wal Asri mau ayat ke-1 ayat keloro ayat ketelu ayat keloro nerangaken manusia betul-betul uripe dalam kerugian aja sampai ngedadian mengkono awakmu urip dalam kerugian kira-kira uripe aja dalam kerugian maka jadilah orang yang takwa tulia saling menasihati sesama batur saling ngajak kebaikan penuh kesabaran kaya mengkonon tuli gojek anak kaping 3 gojek anak iman kang kuat ilmu amaliyah kang bagus lan rasa wedi kelawan Gusti Allah kaya mengkonon mau toli ulatana kembange ning bunga terate kang jumlah 11 ning tengah anak lingkaran cahaya kuning kaya mengkonon paman maya wis semono bae pamane ya arep permisi kini cung senang konon ya toli bokat ketemu karo ketek putih takona ning ketek putih kaya mengkonon paman wis semono bae permisi saking jagongan
Kucing kurus mandi di papan. Papannya si kayu jati, badan kurus bukan tak makan. Nanging mikiri bae sampean siji sesepuh Indramayu sesepuh Cirebon. Aduh, sayang, mikiri bae sampean siji Mama Sudira. Sareng Mama mau nawarikeun jeung sareng Mama teu gue kedik Mama teh jae kedik. Mama Indra sareng mamaku getasana kedik mamaku warungan nu kedik. Aja suka digawe pusing. Aduh sayang, duh bos gimana Nusantara minakane angparno dewe sareng aantoy kedi minangkane bos panca tunggal sareng abah ini nek kedik minangkane sesepuh muarang kekede abah ini Bale Bandung samia sumpan jamiti samia sepi. Duh papai cece sareng Mama Ji Ismail sareng Mama Rukmine kedik. Sareng mamaku kelayane kening sareng Mama Tiwon kelayane sareng papai pendie kedik. Aduh ampun ora disangka alah. Sareng Mama tegue kedik Mama teguh. Aduh Gusti kula ampun, sing ora disangka-sangka sing ora dinyana-nyana maling-malingan itu sampean siji sing bakal nyayang. Sinten sing mani dudu badan sampean, yen dudu mah badan sampean. Aduh eman
pikir kula sewekti pikiran siwek bingung boten ilok kelawan pran mama camat jojo ombak banyu ombak segar hari wong diwayu siti kira kelara-lara pikirane kelara-lara aduh ampun sareng mama camat lo sarane gede sareng mama dan ramil lo sarane gede gila ritmu gila gede aja lali mama camat lo sarang baru pulang hari wong ditinggal sembiran rane ombak banyu ombak segar gampang kayu sing remayu masing remayu hari wong diwayu siti kira kelara-lara hari wong diwayu si tambah ayu hari wong diwayu ma tambah ayu banyak putek nih tengah gelas wong demen maka impi-impi bagi nado wong demen maka impi-impi ijo-ijo kudung kembili kalian mau rapi pakong bu jodoh si beli asal sering kesawan kendang cilik penepak tangan kendang gede mikauman sebeduk mat pula lakoni sedina orang nyangat sedina mabok orang nyangat sumur digantung telaga mandi ngawang-ngawang madana pakang kari nyawan madana pakang kari nyawan kaisune lalim boten pitang ledan dumateng paman mau ketinggalan tiang misterius tekane ya ora weruh balik ya ora weruh mendi namine sinten asale sing pundi gelare apa isun ora weruh iki tiang mau tiang misterius aja kekasih Gusti Allah ya waline Allah itu aya bagus kongkon mampataken waktu aja leha-leha aja digunakan kang rabang rubung ora karuan kang nyanyiakan waktu sebab waktu iku manfaat isune iki kaya dene wong godhok ning gubuk lagi liren
sedela maning yaisun wangsul ning alam kelanggengan mung paman mau wasiate kongkon netepi iman kang kuat kongkon eling-eling maring surat wal asri ayat 1 sampai ayat ke-3 wau. Terus wasiat malih kengken pailaran kembang terate kang jumlah 11 kang ning tengahana cahaya kuning iku maksude pripun mulatane ning endi malayan ketemu karo wanara putih takonana mangsayana ketek bisa ngomong pripun rakamung panjenengan isune wong lagi bingung lagi kesengsem maring wanodya yaitu Dewi Kandhikaning. Duh yayak si kakang ugaya sami yayi. Kenapa mboten tanglet si paman mau ya saking pundi asale tolia arpan mendi. Toli mangsa iya ana wanara yen ditakoni ya bisa ngomong. Kaya mengkonon mau pitutur sia sae ya aja jauh kaki mau atau paman mau iku ya kekasih Gusti Allah ya walini Allah nidokaken wali tanpa gelar tanpa nama yaiku kang ora liyan yaiku Sudarma wong atuan isun dhewek wong kang soleh. Kadang-kadang isun iki mider-mider ning makbaroh ning petilasane para leluhur para wali tapi ning wong tua dhewek ya lali kirim doa ya. Bener ngandikane panjenengan kaya mengkono isun kadang-kadang ziarah religius ziarah wali sanga kirim doa ning para wali sak singawit ujung barat sampai ujung timur tapi kadang-kadang ning wong tua dhewek ya lali jarang ziarah kubur. Kaya mengkonon sanajan Gusti Allah iku ya berfirman uniastajib lakum sapa wong kang jaluk temen-temenan maring Gusti Allah bakal den kabul tapi ana syarate. Ya ana syarate yaitu bisa uga syarate ziarah kubur maring wong tua. Ziarah kubur maring para ulama, ziarah kubur maring para pejuang kemerdekaan kang lillah billah, ziarah kubur maring para wali, ziarah kubur maring kuburan Kanjeng Nabi Muhammad. Leres mekaten ngandikane panjenengan ya kudu den goceki ngandikane paman misterius mau ya isun boten uning asmane lan asale saking pundi kudu den lebetaken manat den taleni kang teguh kang kuat kang pekeling raka ya rai wis yayu sama-sama saking lanjutaken lampahan badhe ziarah ning makbare Eyang Buyut Jemirah kang wonten ing Dusun Sleman. Yuh sami-sami mongko sing riku isun wis sing makbarwe Eyang Buyut Jemirah mongko ziarah ning makbarwe wong tuan isun dewek-dewek Sudarma wong atua. Ayu raka lampane den lanjutaken raka.
timbang meser bensin di kalen sanaos ragam harga nang batin tetep bebarengan sesepuh Cirebon nanging batin tetep barengan.
Sampai di sini dulu saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.